Halo rek, di kawasan Manyarejo Surabaya iki ono depot ratingnya bintang 5 tapi sayang wong-wong gurung ngerti padahal bebek gorengnya nang kene gede super empuk delon Christian Polisi sampai merem melek kayak gini rek mangane saking enake. Selain iku makanan liyane yo lengkap di kene ono nasi goreng, bakmi goreng, bebek karo ayam goreng serundenge ancen nyoto gede. Mari ngono yo ono pangsit mie ayam pek camke rek. Bakmi gorengnya enak, pedes, gurih. Sego gorengnya yo ono ora arik telur kayak ngene beraneka macam seafood pisan. Cocok wis gawe mangan dhewean bareng kancamu serta keluargamu. Sing paling penting di kini panggone nyaman, parkir yo gratis. Bukain nang kini iku dari jam 9 pagi sampai jam 6 sore rek. Ratingnya bintang 5, tempatnya luas, bersih koyo ngene nyaman wis. Jadi semua masakan di kini serba ono. Soal iki depot ngono lho rek. Sing paling juara iku nang kini bebek goreng serundeng karo ayam goreng serundeng iku gede banget. Terus yo ono makanan lainnya nasi goreng, bakmi goreng, semuanya komplit lengkap koyo ngene. Bebek goreng karo ayam goreng ndek ndukure dikei serundeng koyo ngene, mari ngono disertai karo sambel serta bumbu hitam. Aku ngerti panggon iki berdasarkan rekomendasi salah siji wong sing nge-DM aku pastine. Selain iku ndek kene aku tuku pangsit mie ayam pek cam kene. Mine pipi, ono potongan jamur serta ayam sing gede-gede, ono siomay ne. Ndek kene aku sengaja tuku sakmene akeh. Soalnya ancen pengen nyobain kabeh rek. Mulai teko ayam goreng serundeng, bebek goreng serundeng sing porsine bener-bener gede potongane. Ayam goreng karo bebek gorengnya seempuk iku, mari ngono sing gare tambah gurih soalnya ono serundenge ndek ndukure sih. Ayam gorengnya gaya aku dhewe soalnya aku seneng banget karo ayam goreng serundeng ndek kene rek. Dikei bumbu ireng serta sambel mereka itu bercampur jadi satu, dominan tambah lebih mantep maneh. Selain itu ndek kene aku seneng banget karo bakmi serta nasi gorengnya mereka wis komplit karo sambel karo dikei acar kayak gini. Tipikal bakmi goreng sih menurutku ala Chinese ngono. Bakmi ini kenyal, enak, ono potongan aneka seafood, ayam komplit banget. Porsine sakmene akeh nyoto rek, cuman 25.000 manis gurih. Nasi goreng yo lengkap banget, ono potongan ayam, udang, aneka seafood, wis ono ora arek telore mantep yoan iki cuman 25.000. Lek Christian Polisi dek tuku pangsit mie ayam pek camke sakmene akeh 35.000, potongan ayam yo gede-gede, ono somai. Tipikal mie ku sing pipih koyo ngene tapi bener-bener padet, porsine wakeh 35.000 jaminan dicampur karo sambel serta karo kecap. Christian Polisi kiku pecinta pangsit mie ayam telon lek mangan sampai nyeneng no kayak ini diseruput-seruput sampai ayamnya mantep. Selain seneng pangsit mie ayam dek yo seneng banget karo bebek ndek ini ku luwemu banget gede. Digoreng garing gurih njobone mantep, juicy pol dagingnya empuk. Layak sih depot iki ratingnya bintang 5 di Google Map. Terus ombeane ndek kene ono es teh wintermelon, es cao karo es tebu. Lek senenganku es tebu rek. Dadi panggon iki mlebu ndek kawasan perumahan Manyarejo lurus titik kok sebelah kanan ono gang Manyarejo 2 kok belok kanan lurus kok panggon yo nemu sebelah kanan. Utawa Google Map yo ono jenenge depot M91 ndek Jalan Manyarejo 2 nomor 20 Surabaya. Panggone luas, parkire gratis, wis gak usah langsung coba rene kas kan.